Nggih. Ku tak tang tak dang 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 dang. Yo. Oke, monggo Mbak Lisa. Yuk. Monggo monggo. Monggo Mbak Elisa. Aturan ingkang wonten ing panggung. Paring lelipur para miyarsa. Mugi berkah Allahumma amin. Mbak Elisa datang, penontonnya pada senang. Wayangan kita yang mutati, mugi antuk berkah. Geng dalu Mbak Lisa. Ngaturaken sugeng dalu wilujeng dalu Mas Sange Yulimbo Pak Cahyo Kuntadi ingkang kula tresnani, Pak De Gareng ingkang kula hormati lan kula puji-puji, pepunden kula Amin, amin. Minul yang jagat raya. Wah. Wah, sok pemuda jagat raya. Aku kaya global. Sampeyan aja kesusu seneng. Terbukti loh. Seorang Gareng iki ora mung siji lho, saiki teng tlecek kaya tumo ning ndi ana Gareng pletek, Gareng pletek, Gareng niku kan berarti minul yang jagat raya. Nek ya ora kaya tumo to. Kok telu pating tlecek kaya telek. Itu berarti kan berhasil toh Pak De. Oh, iya. Sampai di istilahnya banyak yang meguru kalian panjenenganipun. Aku ora iso berbagi rezeki arupa duit, ning berbagi rezeki arupa kepinteran. Nah, Kabisan. niku Kabisan, ilmu. Nah, niku lebih apa ya? Lebih mendalam dan bisa lebih Durasinya lebih lebih panjang. panjang. Nah iki niki wajan kabejan piyayi mriki niki spon sowan niki Spon sowan. Elisa sapa jenengmu? Niku lho sampun katulis kaserat Elisa Orcarus Alaso SSN MPSI. Oh, Sarjana seni mampu pesing. Magister psikologis. Jangan emosi, Pak De, jangan emosi. Pak. Mas Elisa ora pecus. Orcarus. Ora pecus. Orcarus Alaso. Orcarus Alaso. Injih leres. Oh, Orcarus Alaso ki apa nama marga, Dok? Boten. Alaso laso ki anu, Orcarus itu maksudnya ki shining. Nur nek cara Jawa. Oh. Cahyo. Ah, iku. Ya, nah sama Cahyo. Oh, Cahyo. Nah, basa kerene Orcarus. Cahaya. Jane Orcarus karo Cahyo iki padha. Plek. Gitu, sama arti. Heeh. Plek, plek. Sama arti. Ning akhire ra iso plek mergo bojone galak. Nggih. Wah, iki esen ki kowe biyen sekolahe Seni, leres Pak De, riyen wonten seni. S isi apa isi STSI? Isi Yogyakarta, jurusan pedalangan. Oh. Nggih, lan kula Tapi wis isi ora STS STS STSI apa? STSI mbiyen ki Sekolah Tinggi Seni Indonesia. Nama Terus lampau. munggah derajate dadi institut. Nggih. Jare rektormu ki STSI sekolah tanpa sinau iso. Ora ngawur, tetep sinau. Lek sinau malah lebih ganda, lebih Oh akeh. ngono ya. Ning sa Nggih. iki kamu betul-betul mencerminkan bahwa seniman sekarang tidak bisa dipandang sebelah mata dengan adanya seorang seniwati seperti kamu. Kok ngaten? Loh, kejaba pinter, wasis dan mumpuni. Nggih. Loh, wis Mumpuni nggih kowe iki mboten. paket komplit, pinter, ayu, bawaan apik, dandan besus, iso diapusi. Niku sing poin penting. Kene diapusi. Ning sing baku ngeten Mbak Elisa jenengan Nggih. Perlu wigati menika matur Injih, kalian menika Bu kula Sri ajeng Sagotra matur, nggih, Ibu kalian Bu Sri, Pak Andreas Sagotra sedaya kulawarga besar Harjo Semito. Kula menika kepatah dados dalang. Sejatosipun. Bengi iki. Nggih, dalu menika kepartah dados dalang duet kalian Bapak Cahyo Kuntadi. Nggih, sampun rumiyin sanget nyuwun anu apa mendawuhi saya sama Pak Cahyo untuk duet. Biyen. Nggih, nanging dilalah kersaning Allah. Piye? Menika kula wonten alangan. Oh. Nggih, alanganipun dilalah ibu saya baru sakit, jadi nggak ada waktu untuk bisa Berlatih. Konsen nggih, kencan bareng karena harus menunggu di rumah sakit lama. Betul. Dadi yen nyambut gawe separuh-separuh ya ora apik. Nggih, leng mekaten. Jadi kemarin saya izin Bapak Cahyo sama bisa diteleponkan pada Ibu Sri dan keluarga. Menawi kula nyuwun pangapunten ingkang kathah mboten saged duet kalian Bapak Cahyo. Ning upami Elisa sios dalang mengke malah bingungke, Bu, wong ngomongane pating pelkutuk ngoten. Oh iya, setetek-setetek yo ngerti aku, wong yo Iya sinau lah. nggon dalang yo Kok pandhe. setetek-setetek ki apa? Paham aku, aja sepelekake aku. Ya piye? Piye? Aja sepelekake aku. Sepelekake. Aja sepelekake. Setetek Aja aku urung mudeng kok sepelekake. Ah. Aku ya iso tetepan walaupun mung setetek mboko setetek. Setitik boko setitik. Ora seteteke diboko. Niku maksud kula, nggih niku kula saged lah. Saged. Nggih. Ning gandeng wektune ora iso, iki ya nyuwun pangapunten kepeksa ora iso. Boten saged. Dilalah niku nggih kula mboten Natalan kalau wingi juga karena ibu sakit sama. Jadi emang waktunya sangat mepet sekali dan sangat mendadak. Pangapunten ingkang kathah, karena yang utama walaupun kita punya pekerjaan banyak, walaupun kita menyukai seni, walaupun kita mencintai pekerjaan kita, tapi yang kita utamakan itu kasih sayang kita pada orang tua. Betul. Ya. Ah, iya, iki patut Iku nomor minangka contoh. siji. Kuwi sing marake awak dhewe iso rumaket anggone paseduluran, dimulai dari rasa cinta kita nomor siji karo ibu. Betul. Nek wis seneng karo ibu, mencintai ibu, bagaimana beliau melahirkan kita, kita sadar diri. Ojo nganti natoni perkataan kita, ojo nganti natoni ibu. Rasa. Ya. Seko awak dhewe menyayangi ibu, nanti kita bisa tuwuh rasa tresno awak dhewe karo bapak. Nek wis tresno karo bapak ibu, iso tresno karo sedulur kabeh sak keluarga besar Harjo Semito iki mergo saka awet mung rasa tresno karo wong tuwa. Iki Elak. Ngono lho. Ya toh. Aku kaya Piye? Omongan karo Elisa iki kaya omongan karo ahli jiwa. Iya. Kok kandhani mambu pesing kuwi mau kok apa, Dek? Ya, sangat luar biasa ya, mergo kebijaksanaan saking Bu Sri sak keluarga satemah Kula panjenengane maturaken. Tidak mempermasalahkan Mbak Elisa. Matur sembah Monggo nuwun kemawon ingkang bebas mawon. Menawi Mbak Elisa mangke kersa mayang nggih, syukur, ewadene mboten nggih mboten napa-napa. Ning ya nggih tamba napa nggih kuciwa penggalih keluarga besar Bu Sri, jenengan raketang sak kemprangan ya mayang rene. Oh nggih, Ngono ya. mengke kula limbukan wonten mriku Nggih, nggih mboten limbukan napa-napa mriki. kula siap. Nggih. Ning saurunge limbukan jenengan nembang sik sepisan. Oh nggih, wonten pamundutan menapa? Mboten, menika alhamdulillah Saking mboten wonten. Streaming nggih mboten wonten. Mboten wonten, merdika panjenengan kagem keluarga besar Eyang Harjo Semito. Monggo merdika, Mbak Elisa. Oh, Ayo. nggih. Sing petingan kanggomu, Nduk. Petingan apa? Kadung Tresno, Nah, Pak. kuwi, Oke, nggih. Siap. Nggih, Kadung Tresno sak bawanipun, Mbak Lisa. Siap. Nggih. Kadung Tresno. Gareng kemeruh ora. Nggih. Darminto iki. Apa? Darminto Oh sing. iya. Nggih. Rina wengi dadi ati tanpa dahar tanpa. Temah loro asmara. Terima kasih. Niki mangke digarap ala warga laras. Jadi sepisanan langgam, kedua dangdut ning slow. Siap. Wah, cocok, cocok. Nggih. Mas Gareng sing jogeti, wah mat iki. Oh, oke. Oke, lah iya. Monggo, Mbak Lisa, yuk. Lambat wis katon tejane yen boten katon pacarang, aduh wirangane sinawang kanggo seni yen besengut wimbuh patut nyata jatmi komra ati, aduh lestari tan lila pisah sareng. Nadyan bebasane kalingan godhong salambar kang mas kaya wus rasa sangsara ming atiku. Oh. Bacaane sarwa asri jero batinku tansah kuwar eman wis lumayan amung kang mas parane. Lambat wis katon tejane yen boten pacarang, aduh lestari nawang tak seni yen besengut wimbuh patut nyata seni komra ati, aduh lestari. Pak De ngaturaken kadung tresna pamundutanipun Pak Sinden menika. Saking kulawarga nggih. Nggih. Kadung tresna, wah, ki multi talenan apa? Talenan sing dinggo rajang-rajang iku Maksudku ki talenan. Serba bisa, serba bisa. Talenta, talenta. Talenta, talenta. Talenta, Pak De. Wah, wis. Lah, ben ketok serba bisane, saiki Mbak Elisa ben dalang rene. Lah, kowe ngopo? Loh, aku nyimpingi nang burine. Golek dhek lali, sing ngelekne sapa lek ora aku? Oh. Aku mbok iso ya lungguh ning burine. Lah, iki intine lak ya supaya rena penggalih Bu Sri sakeluarga ngono lho. Tur ya supaya piyai kene ya do pirsa sejatine pancen si Elisa ki iso dalang. Ah iya. Ora Sak capet-capet, Ora mung apa? Sak capet-capet, Apa kuwi? Basa apa? Capet-capet. Capet-capet. Oh, capet-capet, kok capet-capet. Kene, Mbak, kene, Mbak. Ayo. Kono kono kono. Masih ada waktu iki lumayan setengah jam, Mbak. Ayo kene. Wah. Setengah jam. Iki wis ana iki. Apa kaya apa. Iki anu sing dikersakne ngono, dadi apa nek spanduk ngono kae dadi ben ora kecewa. Iki. Jan. Anu, tolong anu, iki sing dalang Elisa, kowe isah-isah ning mburi ono. Dinggelmu mlocot ki ora ngono. Lah, ku timbangane nganggur ngono lho. Nguyuh, aku nguyuh. Nguyuh. Ya, Mbak, kene, Mbak. Ayo. Nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Mbak Elisa Orcaro Salaso. Nggih, persembahan untuk keluarga Bu Sri. Ya, ini Mbak, maju. Tak pasangke mike. Loh, sing yo aku no asistene kok yo sampean iki enek-enek ora. Walah. Iso sila ora? Lek ora iso tak silakne. Ayo kene. Suwi ra metu lho iki, Yan. Eling-eling aku iki. Aku tak ora nyawang kowe ya. Aku tak madhep rono kowe tak. Bu Kesi lah arepe pipis, monggo lho pipis sik. Ayo. Gak, aku ora nyawang. Ngono aku. Nah, nggih. Dadi Kesi kok ya sabar men ngono aku. Minta tolong di Oh, Ngapunten nggih, Bu Kesi, niki nggak bisa nali sendiri saya, jadi harus ditaliin. Oh, ki upama bojo. Iki aku sing ngono lho, wah, karo bojoku wis diparut mesti wis. Kuwi lek bojomu, lek bojoku ki sabar darono kok piye. Oh, sabar apa, bojoku nyawang ngono kuwi wis mekrok. Iki Bu, iki lho si Elisa iki lho, mboten tak sawang ko mburi ngono kok ya nggen gulu mburi, wah jan. Anu, aja kendo, aja kekencengen ya. Eh? Sing pas wae, aja kendo, aja kekendonen, aja kekencengen. Kendo Iya. ora marahin teratap, wah jan cengele le apik. Aja kenceng-kenceng ya. Aja kekencengen, Apa? aja kendo-kendo. Nggih. Angine pas ya. Iki cempolone, iya. Cempolo. Ya, Mbak, semene cempolone. Ayo. Oh ya, penak iki nek Pak, semene. enak ya. Ya. Nggih. Ya. Nyuwun sewu, Pak Cahyo. Dalem. Ana boto dirubung semut. Cakep. Sesuk esuk Pak Cahyo awas tak sampluk parut. Tak dukung. Saya ini kurang kenceng ya. Rumangsaku. Semut, semut. Semut, Ayo. semut. Semut rasane manis. Cakep. Nadyan kok sampluk parut mesti tak tangkis. Leleh. Ana boto digecek-gecek. Cakep. Besok Pak Cahyo digecek-gecek. Nggih. Ya iki. Monggo, ayo. Ya gandeng awak dhewe dadi limbuk cangik. Iya, Mak. Iki kok kurang kenceng ya, Pak. Aku nek kurang kenceng Kalau ora dipaku, penak. Dipaku. Sik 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 sebentar, sayang, sebentar. Ya, Ini sik, sik. Wah, harus iki. dikencengin dikit. Wah, iki Jadi pancen Elisa iki golek perkara Iya. kok. Yang kabeh ki sing penak kan. Kalau nggak enak tuh bilang gitu. Wah, iki Kesi wis. Anu wae, nganggo anu apa jenenge? Napa? Mike. Iki Kesi wis. Mike. Kesi wis Elisa. brebes kabeh lho iki. Elisa. Oh, beda cagake beda. Do Elisa Cahayu. Nggih, Bu. Elingo elingo karo Bu Kesi. Awakmu teko kene dadi bintang tamu sing ngejak Bu Kesi lho. Iki Bu Kesi leres leres sendika dawuh. Wis pas, Mbak Elisa, pas. Pon pan, nah niki pas, Pas, niki. iya. Nah, nek Elisa. nek kenceng gini enak. Elisa, apa ora iman-iman kowe Cahyo kuwi wis expired lho. Pade, iki ning kene aku dalang ya. Purba Waseso manut aku. Oh, wis dadi dalang ya iki kok Lah iya no. Ngono. Saiki Gareng diam dulu. Oh, iya. Ini Limbuk Cangik mau ngomong. Oh ya iki. Nduk, nduk. Iya, Mak. Iki awak dhewe sak loron dadi nyuli. Dadi limbuk karo cangik. Iya, bungah tanpa upama ya, Mak. Iya. Ketiban sampur jane mono dhewe kon duet karo Ki Dalang Cahya Kuntadi ora dadi ngopo, Mak. Ning saiki ya dhewe nyuli raketang mung sedelo. Kaya Penake kepiye? Kaya burung ya. Hah? Ya wis apik terus. Aja gagas penonton. Penonton sok cangkeme elek. Heeh, seneng mau, seneng kaya ketiban apa, Mbak Elisa? Hah? Seneng kaya ketiban apa mau? Ora krungu aku. Kaya kaya ketiban apa sampur. Oh, sampur. Iya. Ketiban sampur. Awak dhewe kanugrahan iso lungguh ana ning bantale Ki Cahya Kuntadi kene. Wong lungguhi aku ora apa-apa lho kowe iki. Rasane piye, Nduk? Anget, Mak. Penak apa ora penak, bul bantale empuk. Iki penak ya dhewe kepela yo, ak dhewe tugas dadi dalang berarti matah bintang tamu Gareng karo Cahya Kuntadi. Kingko iso rebutan karo Tatin. Ya dhewe ngongkon Tatin ben maju, soalnya ket mau ngumbah-ngombe ya, Mak. Iya. Ayo Tin, maju Tin, iki wayahe maju diwehi lagu apa ta apa. Apa ya lagune manut karo kanca-kanca madang Ora ana lagu kok judule manut. Oh iya, berarti Penyaran apa no? Oh iya. Oh, aku ngerti. Apa? Lagune nek Madangkara biasane anu panas-panas sikile mlentung. Apa kuwi? Kae lho, Mediun kae lho. Oh. Apa kae? Panas-panas mlaku. Ah, panas-panas. Sing mlentungi awakmu, tak plentungi ora. Panas-panas mlaku, Mak. Ya nyuwun panas-panas mlaku, kanca-kanca. Mbak Tatin, siap-siap maju ke depan. Sepur Argo Bromo segera diberangkatkan. Tati numpak sepur ya, Mak. Iya, Nduk, numpak sepur. Akeh usum mudik iki. Selamat malam sugeng dalu Mbak Tatinku sayang. Sugeng dalu Mbak Elisa Orcarus Alasu. Mbak Cangik ngono wae. Mbak Limbo, Mbak Cangik. Gimana kabare wilujeng? Alhamdulillah sehat. Sehat. Waras toh? Ya waras, masa ya ora waras. Oh iya. Rene mau numpak apa? Numpak kendaraan. Numpak apa? Kendaraan. Mangkat jam piro? Mangkat jam 7. Oh, nah. Eh? Oh, ngono kuwi. Apa? Anu nah. Eh? Pak De iki ngertos mboten kula wau ngomong napa kalian Mbak Tatin? Kowe ditakoni budalmu karo sapa? Lho. Oh niki wau budalmu rene karo sapa? Oh, aku karo bojoku. Bojomu nah. Eh? Bojomu nah. Bojoku heh? Lho ta, beda Pak De, cobi Pak De nek jenengan sik tanya, tak tanyain. Bojomu isih enak. Kuwi lho, ngono kok ya ora krungu ta? Lah, kula krungune ming bojomu. Lah iya, kuwi bojomu ki iki sik tegese sik berjalan normal ngono lho. Maksudnya niku ta? Heeh. Ya jek normal Mbak dalam. Oh iya, syukur. Jare mobilmu lalalala. Heh? Jare mobilmu lalalala. Apa, Pak De? Jare mobilmu lelelelelele. Mobilmu wis lunas. Oh. Oh, saiki bahasa lelelelelele. Pak De yo ngerti ta? Dadi mobilmu ki tau kecemplung banyu, knalpote kena banyu. Ya lunas. Oh iya, Sampun, alhamdulillah menika. Syukur. Berarti kowe mau karo bojomu numpak mobil lalalala. Heh? Berarti kowe mau karo bojomu numpak mobil njuk lalalala. Aku ora Pak De, terjemahke, Pak De. Napa, Pak De? Kowe ning jero mobil karo bojomu ki ngono. Ngono piye? Numpak ngono lho. Ya iya, numpak, wong sing nyopir bojoku lho. Lah iya, kowe karo bojomu numpak mobil. Lah kok ngono-ngono tangane maksudnya piye? Lho, apa ngegas ki ora ngene? Lho, nek nyopir kan ngene. Lho, niki Ngegas, kok ngene. Iki membake sikile ngegas. Lah iki karo bojomu ki ngono to? Nah, ngono lho, kok ngono ora paham lho. Aku mau ora ngono-ngono, sing ngono-ngono ming bojoku. Ngono lho. Heeh. Lah, Pak De mau ngono-ngono apa ora? Ora, aku padha lanange kek. Sak rombongan lanang kabeh. Maksudnya Pak De jek iso ngono-ngono apa ora? Ngono lho. Oh, ya yen aku ora ngono mergo sing ngono sopir. Oh, berarti Pak De wis ra iso. Ya kari delok mungsuhe sapa. Mungsuhe anyar ya tak ngonoke. Pak De sing ngarahke kaya kopilot maksudnya. Kae sing marake bingung kae lho. Lah ya mulane Aku ki mau ngetes lho, Pak De. Apa lara mata Mau kok mbok tes? ngetes. Ngetes, Maksudnya tuh kepekaan ngono lho. Ning kene ki kan keluarga kabeh ki keluarga. Wes. Nek pancen keluarga sedulur ki ora usah dadak krungu komplit ki ngerti dong, peka ngono lho. Aku ora melu-melu iki. Lah, Iki iki perangi pia karo geplak ya iki. Lah Kok piye karo geplak? Weton Yogya kabeh iki. Lah ya Mbak Elisa, kita kan sama-sama dari Jogja ya. Iya. Kenapa bahasamu menjadi blablabla? Loh, iki ngetes. Jare mono kowe mbiyen wis tau bodek. Kan tak tes meneh apa ya bodek tenan apa omong kurang peka ngono lho. Lah wong Pak Dewe langsung kedengeran, langsung paham Eh, ngono. kowe Kok Mbak Tatin ora ngerti? apa kok bodek ki apa? Bodek itu nggak bisa denger itu loh temennya. Oh, sing obat kae, obat flu kae, Bu. Kayak bodrek. Bodrek, bodrek itu. Lah iki Mun Bodek. Dek nek muni budek ki ra iso. Artine bodek. Bodek. Ngono lho. Oh, bu. Nggak bisa denger. Oh, Rada sudo rungon. Oh, bodek. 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 Budek. Heeh. Nek kita budek, nek dia bodek. Oh, ngono. Ya wis dimaklumi, sing penting awake dhewe ngerti tegese. Aku tetep ora ngerti tegese. Lah, aku Nek jeneng lho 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 panjenengan kok iso ngerti? Ayo, wi bahasa ngendi jal? Aku ya mau ngarang wae kok. Tak kira iki ya tetep. Ya ngono kuwi lho jenenge seniman iki wis sing penting peka ngerti karepe ngono ya, Pak De. Oh, ngono. Oh, ngono wong bola-bali wis barengan iki kudune sempak antarane aku kowe mudeng. Eh, Kok nganggo waduh. Kok sih lho, Pak De? Iki mau muni piye? Aku karo kula Aku jenengan Elisa Rotatin. Elisa, kudu Sempak. Kok kudu sempak, Pak? Pak De. Sik kudu ngono kuwi, Pak De karo Ki Cahyo nek awak dhewe du kuwi. Lah apa? Pampers. Ora lho, maksudnya sempak. Pikiranmu apa? Sempak itu apa? Sempak itu Sempak terdiri itu- dari dua suku kata, semangat dan kompak. Nah, antarane Pak De Gareng Rocky Cahyo cetha sempak. Lah Elisa Rotatin kuwi yo kudu sempak ngono lho. Oh, Dadi kita semua harus semangat dan Semangat kompak. Oh, tak kira Nah. kathok cilik ya lho. Eh? Tak kira kathok cilik. Oto. Mbak Tatin iso apa ngucapake apa kanggo keluarga Pak Andreas Busri, keluarga Eyang Harjo Semito. Sik, sik, sadurunge ngucap ki anake sapa mbok kon mulih kuwi? Iki Wong iki nonton ta. wayang kok sendan kotak iki. Iki engko arep tak sangoni 100 kok engko ngewangi aku. Ayo mbok kon melu rene wae kuwi mbangane nang kono. Ah, iki sekali tepo dadi bintang tamu ngono lho. Oh, engko bar iki. Aja cerewet, semene iki engko sing bayari aku kabeh, ngawut ya ora. Alah kowe Lara. bengi iki kowe karo aku kuwi melu Kesi. Melu Bu Kesi, betul. Oh, padha andane. Ayo, Ayo kowe Mbak matur. Tatin. Nggih. Kagem keluarga Bu Sri kalian Pak Andreas mugi tansah pinaringan sehat nggih, lancar rezekine, mugi tansah apa jenenge? Apa lah apa? Kok aku dadi ngebleng sih. Mugi tansah pinaringan lancar rezekine, rezekine. Rezeki. Terus tansah Rukun. guyub rukun, bagya mulya mboten enten apa Alangan sawiji setunggal napa. Menapa ngenten nggih. Nggih. Aku nek kon ngomong karo kaya Elisa ora iso blek-blek. Tur ya kowe iki ndongake wong ki ya percuma, kowe ndongakno awakmu dhewe sik. Oh ya, Mbah. Karena- Eh, Mbah. Mbah, mbah, mbah. Lah sama Aku meso aku lho, Pak De, isih rada meso Aku lho. kepethuk Tati nu tuwa men, Mbah. Lah ketok iki mbiyen ki kulite ki urung jengkerut-jengkerut ngene kok saiki wis Memang arep muni nek wis ngluntong ngono to. Biyen ki jek alus ngono lho jaman Aku ki- almarhum Pak Seno. Weton kraton. Dadi ora jarik tok sing tak wiru, kulit yo tak wiru. Oh ngono. Dadi ben komplit, dadi sak Komplit. awak iki kabeh wironan. Aku kepethuk Tati dadi tambah umur aku. Lah jenengan sakniki yuswa pinten, Jal? Ora usah takon kok ndak mbok nyang. Kok dinyang tak menehi piro? Ora yo, ora, tidak ada rahasia buat saya. Saya tahun depan 60. 60. Wis tuwek ya. Ya mulane kok diuni mbah kok ora gelem. Lah aku urung duwe putu kok. Apa nek mbah iku kudu duwe putu? Meh duwe putu lho. Meh. Nek ciri khase wong diundang mbah ki yen wis duwe putu, sok yen putuku lahir undangan mbah. Oh, 60 tahun kok urung duwe putu ya. Loh, aku tertib kok. Tertib ta? Oh, berarti iki belum mbah. Ya sepurane nggih. Sop jenenge Om. Ah, kuwi leh wang-wangun. Nggih. Om ngono, Piye-piye Om. walaupun lanjut usia, orang itu pengennya dianggap punya jiwa muda. Oh ngono. Heeh, jadi walaupun lanjut usia, itu pengennya dianggap berjiwa muda, tetap timur. Cah loro ki do arep rebutan warisanku waduh. Ya ora. Kene mbah kono jiwamu. Wis iki saiki kowe kudu diketoke kaprawiranmu mumpung kepethuk dalang wedokan kuwi. Kok dalang wedokan? Kok dalang wedokan? Wedok. Iya dalang wedok ning ki cake kaya wong lanang dadi wedokan. Nah, Mergo dalang kok tetep sikape kudu kaya wong lanang. Iya Kudu wong bener. lanang. Nek dalang wedok iki malah penak apa luwih gampang apa luwih angel? Lho, Angel dalang wedok kuwi. Angele piye? Angele iki nggo nyabetke wayang kuwi ora seprigel karo dalang lanang. Ora iso. Ora iso seprigel dalang lanang. Mergane? Mergane iki delok ya. Lho. Nah, ana sing mengganjal. Nggon arep nyabetke iki ana sing marai ganjel kuwi lho, kuwi sing Tapi nek marake ra keprak iso. ya jek jek jek. Gene ora ana sing ganjel, sok menawa nang dalang dilaminating. Kaya ana dalang laminating dulu ke Wong kari fotokopian. kabeh iki kari anu sing carane kepiye kok terganjal oleh situasi dan kondisi. Nah yo, Iya ya, dicoba. Elisa luar biasa, apa-apa iso lho, Pak. Iso, wis. Dalang iso, Iso. nyanyi iso, Nyinden oke. nyinden iso. Nabuh Nabuh oke. oke, nyopet ya oke. Iki lho kancamu dhewe lho. Iki Mbak Tatin ono spesial permintaan lho iki. Napa? Ah, Mbak Tatin kudu gandrung Pak Cahyo Kuntadi. Eh, Ya ono tenan. permintaan tenan. Dadi sing gandrung kudu Mbak Tatin. Pak Cahyo Kuntadi carane iki pasif. Nah, sing aktif sing wedok. Nah, engko sing dadi embane Pak De Gareng. Aku ora mlebu aku. Lah piye? Ditonton wong akeh dadi ban. Lah kan dadi Loh, apa? Yo. Purba Waseso ki dalang lho, Ora, aku bebas dalang arep dadi kepiye aku kok. bendahara, bendahara. Oh, bendaharane Bu Kesi, Bu, niki nganu nggih kula nyuwun izin nggih menika. Ah, nggih wis siap kok. Mbak Tatin gandrung Pak Cahyo Kuntadi. Terus lakone apa? Lakone gandeng sing wedok sing gandrung berarti Mbak Tatin dadi suminten ngono. Kun, ayo Kun. Kun. Kun cengelmu iki ora. Nah, Oh, iya, Sing komplit ngono lho. Cahyo Kuntadi Pak kan. Cahyo Oh, lah, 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 Kuntadi engko dadi Mas Broto. Mesune karo Elisa kok ndengoke karo aku. Ayo. Ya. Oke. Biasane aku lek diperintah karo sapa-sapa iki emoh. Malah terus. Gandeng sing perintah iki wong ayu to, dadi aku gelem kalian iki. Oh, ya. Pak. Iya, sama-sama. Oke. Alah kok Ini tenang. aja. Ini cowoknya pasif, jadi yang aktif nanti harus yang cewek. Nah, kok nek Mbak Tatin kurang aktif, engko tak kritik, engko dicomot karo Bu Kesi. Oh, dicomot wawas lunas kok. Oh toh, kok aku urung. Iki piye posisi kula pripun iki? Oh, jenengan dados broto, mengke sik nganu, sik ngoyak-oyak ben Mbak Tatin lah. Maksudnya kula lingguh napa ngadeg? Oh lah. Ya ngadeg. Nah, menika Purbowarso penonton pripun, Pak Cahyo, menika jumeneng napa lenggahan mawon? Eh, Jumeneng nggih, Pak. wong Oh, lanang, nggih. wong lanang iki kudu ngadeg. Nggih, pangapunten, Pak Cahyo. Siap, Menika nggih. panjenengan Mosok sing wedok. Nggih. Ayo. Ayo to. Yo, turuk turuk. Kono kono. Jarwing jarwa. Kanca. Pak De Gareng nyiarin dulu ya, Pak De. Ya. Yun para rawuh. Gandeng pemainipun ketoprak namung kalih, monggo kula aturi kondur mawon. Aja no. Nyiarke sing apik ngono lho. Nggih, dalu menika giaran ketoprak Cahya Kumala. Kanthi sesirah apa? Kanthi ira-iraan. Ira-iraan. Nggih, niku lakon apa? Suminten gandrung. Suminten gandrung. Suminten itu. Gandrung. Tok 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 tok. Rok. Rok. Wah, sabar telo. Ngopo? Kekantem lampu lho. Ya polahmu kaya ngono kok ora. Ayo, Mai. Mas Brata. Kusik. Ndak sawang yen ora kleru kang dadi panyawangku. Iki kaya suminten sing mrepeki aku. Kula Den Mas Brata, kula menika sampun madosi panjenengan wonten pundi-pundi kemawon kok ya ketepune nang kene ngono lho. Bu Kesi ora sir pipis-pipis sik ngono lho ta? Den Mas, Kepiye kula suminten? menika madosi panjenengan ket wonten pundi to? Kusik Apa ya, kudune kowe lak ya ngerti karo tata krama. Lah napa to? Kowe iki wong wadon. Kudune pinter ndelikake wadine. Kenapa kok kowe wani gepok singgol kelawan aku, Suminten? Lah kula menika sampun kapang saestu kalian panjenengan lho, Den Mas. Banjur yen wis ketemu karo Mas Broto, apa sing bakal ndok tindakke ae? Kula pengen ngomong sethithik kalian panjenengan. Den Mara kaki Matura sing ndok karepake kepiye? Den Mas, menika wiranipun kok mboten sae kula benake to, Den Mas. Sena. Iki ket momok totak totok totak totok iki ning ndi to Sing kenthang sapa to, sing kenthang? Asale ana totak totok totak totok. Kowe iki ra pinter sik, sik sik Mbak. Sampeyan dadi Mas Broto dilu, tak ajari carane ngentong sing apik. Ma, aku kadung. Wis to. Aku kadung anget ning kene kok. Ma. Wis to, ndah. Ben Ora, ngerti ya. carane ngentong. Sampeyan lak pemain wayang wong, Allah, rung ya. kulino ketoprak, ben ngerti kentongane Ya ketoprak. aku seneng lho. Kae wis mulai abang lho, Kesi wis mulai abang lho. Terus lho ya. Oh, ora bar iki terus biru kok dhek engko. Masamu. Ayo, ayo. Lah kowe ganggu lek kowe ketoprak. Ora wis tak tonton, tak tonton. Tonton nek iki tonton tenan iki. Serius, serius. Totok. Kowe ngerti ora bedane maling karo ketoprak? Kesuwen ya kuwi ya. Den Mas, Piye Suminten? panjenengan menika mboten mangertos glagatipun kula. Glagat sing kepiye sing ndok karepake? Nek jenenge wong tresna menika ora nggih kados ngenten iki, napa kados panjenengan mboten kraos atinipun panjenengan menika napa mboten kraos to, Den Mas? Sing kok demek kene sing obah kok liyane. Den Mas, Kusik, ngene. Suminten. Apa kira-kira kowe ora kulak pawardo adol pangrungu lamun to Den Mas Broto kuwi wis duwe pacangan? Saya tidak peduli. Gegantilan wah kemayune ora. Den Mas, kula Ketoprak saya tidak peduli. Mengko dhisik. Kok ngacung-ngacung terus to niki iki? Kula menika tresna saestu kalian panjenengan lho, Den Mas. Sing dadi mutiaraning uripku Kusik. Ah, Sing dadi arep nandi? Ngene wae lho. Jar. Oh, jar. Kowe jane Suminten apa copet bengak-bengok ora? Oh, sik to. Lah kula menika mbok panjenengan Remus. ora mesakake apa piye? Nek Mung Cempluk Warsiah sing pinter ndongkel katresnan jati ingkang tumanem ana ing tumtuming jejantungku. Mula sing gedhe pangapuramu, katresnanmu kepeksa ndak tampik. Pik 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 pik. Piye, sapa? Ndak tolak tegese. Sapa mau jenenge? Sapa mau jenenge? Cempluk. Cempluk Warsiah. Cempluk Warsiah? Heeh. Konen rene. Iki kowe ora ngerti sing jenenge Cempluk Warsiah? Durung. Kae Cempluk Warsiah ya iki. Lah mburine iki ingon-ingone. Aduh, kowe biyungku biyung. Rene ta, biyung? Tolong, tolong. La la la. Ya. Biyung. Apa? Biyung ngene iki lho, yang aku ki tresno karo Den Mas Broto, ning kok Den Mas Broto kaya sia-sia karo aku, mbok aku njaluk tulung iki kok di apa ki jenenge, dipernahke atine apa dipernahke ben seneng karo aku ngono lho. Aja kok nek kowe kok nolak, kowe kok kowe engko ki aja nganti nek Broto kuwi nolak, kok nek nolak aku sakit. Sakit kok nek aku sakit. Wis omong dhewe kono. Wong arep wong berat. Kok brot? Berat to. Oh, brot. Kowe sapa? Destontenmu. Kok ana pawongan cat katon cat ora ki sapa? Iki ketoprak ora metu demit. Kok kowe tega? Ora nampa tresnane. Sapa jenengmu? Cuwitan. Suminten. Apa kowe pancen tega? Mlotrak, Mbak. Ketok. Apa kowe ora eman nyawang ayune Suminten? Katresnan kuwi kanugrahan saka Gusti kang nyipta jagat sing menungsa ora bisa nampik sarta milih. Pilihku ya mung Cempluk Warsiah, parandene Suminten babar pisan ora ngrenggo jroning batinku. Oh ngono to. Pancen. Ngono. Ya, Ya wis. Ora tanggung jawab. Lah wong bener. Mas. Jenenge tresno kuwi jalaran saka kulino lho. Tresno kuwi jalaran saka kulino. Bener. Nen kok kula nek pun jenengan dipun tolak, jenengan bakal kualat. Kok kualat? Biyung rene ta? Kok dadi kowe iki ora iso iki lho, iki kena kok dadi nganu terus iki. Iki lho. Lah yen kowe pancen tresno karo aku napa dadak lantaran biyung iki? Panjenengan ana manut karo aku. Mongko biyung iki lak ya ora tanggung jawab. Hmm? Lah iki Biyung iki ora tanggung jawab. Kaya kowe iki Kudune iki pinter nyimpen wadine wong wadon. Parandene kok kaya ngono. Biyung. Iki lakone pembantaian apa piye? Maksudnya mbak aku iki ditembungke ben nganti dadi ngono lho. Broto, Piye? welasono anakku Broto. Welas kepiye sing tuk karepake? Ora ketang amung sedina. Dadi bojone Aja sedina, 5 menit bae aku trimo. 5 menit yen pancen ora enak balekno. Kok ngono ta? Oh, ya iso kaya 5 ngono. menit andum katresnan ngono lho. Andung katresnan. Ora bisa. Katresnan iki dudu barang lelemeran. Ning kuwi sipate suci. Ora kena kanggo dolanan. Bener. Aja ngono, ning aku tresno tenanan kok nek jenenge nampik wong wedok, engko bakal ditampik genti ngono cepet cepet. Broto. Brat. Kok Broto. Brat. Brat. Kamu mau enggak? To. Tampa to to. Ora bisa. Ora ketang mung sakedheping netra toponen anakku. Loh. Kowe iki dapuk dadi sapa jare emban kok wong tuane si Suminten? Kowe adopsi. Toprak adopsi. Lah wong iki mboke ngono lho. Aku iki mboke Den Mas Suminten. Broto. Nek pancen kowe tresno karo jenenge sing Cempluk Warsiah konen rene. Praktane Cempluk Warsiah monggo Bu Kesi Rahayu tok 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 tok. Monggo Bu Kesi. Tok tok tok. Kok malah aku sing dadi cempluk. Ora iso. Iki ora. Ayo Bu. Iki Oh. ora iso. Oh ya karo iki aku. Bu Kesi dados cempluk nggih niki penonton nggih. Aku metu saka anggota ketoprak aku. Tidak bisa. Ini gara-gara rumah tanggaku hancur karena kamu. Memangnya yang bisa dalang cuman kamu. Oh, Sana, kamu. jadi cempluk. Tepuk tangan untuk Bu Kesi. Wah, tidak estu niki Bu Kesi akan menjadi dalang. Siap, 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 siap. Tintingane nem. Wayange dibubarke tenanan iki. Oh. Masane sing iso ndalang wong kowe iki. Kuwi lek jejeg keprak buanter mau ning omah bagane jejeg indasku kok kuwi. Gandane kang sekar gadhung. Tepuk tangan para lenggah. Hey. Lawan kembang-kembang menur. Bengi iki dalange akeh men. Arum. Ora usah nganggo iki. Moh aku kuwi tipakmu, moh. Winarwan ayat-ayatan kadi kusuma mangambar waraku sing dupa kanggo melun kelon kadi mega lir membo bathara. Piye coba? Wah, luar biasa. Kok Elisa tok. Eh, sayangku, luar Makanya biasa. kok Elisa? Aku malah lagi ngerti sampean iso ndalang apik kaya mengkono. Iso diterus kena serpek, ayo. Nandani lawang to kowe. Lihat langning kalanggian aglar pandamoncar, ayo. Sing marahi sapa kowe? Saji, ayo sangane. Sampean bae kok ya pinter men to. Gak usah ditepoki. Ora usah ditepoki. Kok apik aku ora tau. Sakit. Eh? Sakit Elisa mbok lem-lem mbok pangku. Pangku aku wis 2 minggu ora mbok kapak-kapake ning omah. Aku rek melu. Masane Iki gara-gara gareng iki lho, gareng iki lho. Neng kene ketemu Elisa aku yo digawe. Apa kuwi? Apa kuwi? Aku jan-jan Aku yo pinter sing ndalang, tukang aku yo obong. pinter ndalang. Iya aku percaya, aku perkara awakmu percaya. Apa kuwi? Aja meneh kok dalang ngremus bojo kowe iso. Ya wis tak ngapura. Oh. Ning aku disayang sik. Wah, Dicium. yen pancen kowe ora gelem, kene tak wakili. Aja Dicium nang tinimbang Elisa. Timbang diwakili gareng tak cium ya ora apa-apa. Ayo. Sapa? Sapa? Sapa sinden sing nesu sapa? Kene. Kok jo arep ngono sih, Dek? Sudah. Ini cuman fragmen saja. Nyuwun sewu Bu Sri, Pak Andreas, namung geguyonan. Ning aku asline ya iso ndalang, aja mung Elisa tok sing mbok konok-konoke. Ya lek anu iso ndalang gawe grup dhewe kono apa piye kono. Sudah. Duduk lagi. Ayo, Sa. Ye, lanjut. Luar biasa. Yo. Saya so guyon, jenenge geguyon ya kaya ngene Eh, iki. ketoprak bar ki. Karo. Balikke separo. Aku bayare penuh e. Bar iki bar. Wah, jan iki pancen yen iki kowe ora tanggung-tanggung. Elisa Tatin ki wis digodhog rampuk paribasane. Heeh, diplites ora iso mati. Ora iso mati. Wis ana wae kepinterane sing kudu ditokke. Mula mumpung iki ditimbali Bu Sri ning tlatah kene ditanjake. Iya, genah. Ayo apa? Aja meneh kok kon nembang, kon joget, kon ketoprak, kon usung-usung gamelan ku lho iso. Ora iso, ora iso. Wah iya. Kon gendong Pak De ya iso. Pilih gendong arep pamburi kene. Ya. Oh. Ya. Hah? Ayo kanca-kanca yoga bubuk sik ya. Kuwi Mbak Tatin kon nembang ngono lho. Nembang ki. Nggih, niki ngaturaken lagu Banyuwangen menika pamendutan. Oh, nggih. Apa lagune napa niku? Grajakan. Oke, menika ngangge Grajakan. bawa, nggih. Monggo dipun aturaken lajeng kemawon. Nggih, nderek mawon. Oh. Monggo dipun aturaken Grajakan Banyuwangi. Yo, dados. Thank biasa.